Oke rek, saiki awak dhewe kulineran neng Ketapang, neng Cunai 99, lalapan khas Madura. Nyo, aku langsung jokok jeroan nek menune rek. Usus, cumine iki ana isine ya, isine ndok. Terus jokok jeroane, jeroan sapi, babat, limpah, ati karo ususe sapi langsung digoreng mak cemplung bah jan ambune sawedep cuk nek pas goreng ngene iki jan apa maneh digoreng garing ngene iki rek jan langsung garai kemecer iki lho penampakane sing wis mater sambele ono sambel ijo ono sambel bawang sambel tomat campur-campur iki rek aku njaluke mau. Nah, langsung aja markidok, mari kita mbiadok, mbadok atine serek, atine yo rasane empuk, langsung babate cocol karo sambele jajal, puenak cuk. Iki tipe sambele sing gak terlalu manis yo rek, sing gak terlalu pedes yoan. Lokasine iki ana ning ngarepe Bank BRI, ngarepe kuburan Ketapang.